Sedewa, apa nggih Rantasena? Wa Prabu wis nampa aturmu. Iya kaya wis ditampa aturku lan Koko Prabu wetu dina iki wis jengkar sanga praja. Oh Pak Cilik Sencaki nderek inggih kula nggih. Lah kok Angger Antasena mboten kersa kepareng sowan wonten ing Praja Ndrawati minggas tinggil binatur kena. Aku ki soal iki wong goblok mongko dikundhangake yen aku ki wong ora patek genep. Mengko yen aku sowan mundhak dadi lingsemewa Prabu ing atase Ratu Binedara. Ngerehke para ratu kok ketekan karo wong edan ora becik. Mula aku trimo tunggu kene. Ning wis kira-kira ngerti nek aku sowan ora iki. Durung tak aturake. Waduh wis. Ora ngerti nek imbuh jiwane wis ora komanan. Wis genane ora komanan nek ora ndrembol. Wis aja kuwatir. Mengko bab kuwi sing tanggung jawab aku. Ha semene ya matur prasaja iki jiwane imbuh semene. Ngono. Dikae gawean iki ngono dadi mengko cetha. Oh iki sing iki nyambut gawe iki sing nyambut gawe iki. Ngono dadi njur makna cetha. Lah yen kaya kowe upamane digawe nyambut gawe apa? Wis jajali. Wong ora patek pinter. Ayo keplok-keplok raya. Monggo keplok genanek repot. Ate-kate ayo ngono-ngono. Wong keplok kok jeneng karo dengkul raya. Wis ora perlu kuwatir awiteno nyambut gawe apa ya Le. Wong aku ki wong luwesan kok. Ane ra nek ana para gawe ki tegese aku dikongkon rono mangkat, waton ana sangune ra ngono. Kaya iso digolek ra mung untunge dhewe wae ora. Monggo ki penting kenal arep tindak sangka ing Praja Ndrawati tindak ana negara Ngamarta to. Ora nggih, lho ndi? Bakal sowan ana ngersane Kakang Semar. Oh, lak perlune yen miturut ngendika dalem Koko Prabu, yen bisa wawancara marang Kakang Semar, Bagong durung nganti mati, bisa ngruwat marang sakliring Angkara Murka ingkang manjing ana negara Ngamarta. Nek ngono ki engko terus nang Karangabulutan. Iya. Ora nang Ngamarta, ora. Seka kene langsung Karangabulutan. Iya. Durung golek pengeras barang e. Anggo apa? Lah mengko nek nang kono nggo pidato ra ya. Koko Prabu ki ora mikirake bab anggone medhar sabda. Nah sing dipikirake mungguh ngruwating Angkara Murka carane kepiye mengko Kakang Semar sing bakal bisa ngiguhake rak ngono. Nah kok urusan pengeras tuano aku arep golek ndang njaluk sangu jurane. Kula ki ambak sing pados pun. Lha sing arep golek Sencaki. Gawean kok ngono kok rewel. Ya nek pancen ngono ya langsung saka kene terus nang Karangabulutan ya sayu. Ora mampir ngomah. Kuwi karek karepmu niate arep mampir apa ora? Awit pepanjane Koko Prabu mesti dijongko supaya banjur rawuh bengi lak ngono. Mampir ora. Aku mampir winginane mampir ngomah nyelo-nyelo malah nyekel wong e. Wong wis pokoke ora tak katurke wong sing ora bener ngono. Ha mingin-mingini aku kowe iki sing ora-ora. Wong kok ngono kok ditiru. Ayo nggih Rantasena aku derekno bebarengan karo pamanmu Dimas Sencaki. Yo, tak tutake nek ana apa-apa mengko ngendika karo aku ya, Le. Senajan aku ana ngarep nguci wani ning mengko yen ana mburi njaga keselamatanmu tanggung jawab. Tegese gawean wong ki nang ngarep ora iso nang mburi lak ngono. Nang ngarep kabeh mburi ora cukup. Nang mburi kabeh ngarep komplang. Iya ora Lek, leres ngalak ngono. Yo saiki karepmu kowe ana mburi. Wis ben penak. Ning penak ning baku. Tegese kepiye? Penak gawehane ngono ki tegese karo turu-turu barang iso. Ha soalé dikerobong-kerobong to. Dikrudung-krudung rak karo teturon barang iso baku. Baku nang
angger kleru ketara dhewe ra ngono. Ya mengko yen ana apa-apa mongso bodho tak tutke tindake Pak Cilik Dewa. Ayo sing caki kula dilaken. Gati Wisraya mangana anung nektra kadilir soroting surya mangasetindo maruta nempuh Narito ingkang ngadang dalan ngaglah ngebaki dalan saka gedining Gandarwa Ditya Kala gumarang kelangenane Begawan Wacana Dewa rikala semana krembyah lir mandira saksana prisa barisan ing Gorawati ingkang wonten ing ajengan Raden Sencaki Pudatan sinangling ya jumangkah sangka papan jumenengiro amarga Raden Setyaki mapan ing kono buta jim datan wenten kang sanya uninga Raden Setyaki kacandhak den cokot patas kati manggane gereng-gereng suarane kaya gluduk mangsa kesangga untal malang Setyaki sang mangawur rumangsang tinalir tengaraning prajurit kang maguru kangesa Sencaki tak cokot sak kayange ora urung bakal dadi klilit ora urung bakal dadi pepeteng mongko atas ngendikane Penemban Wacana Dewa ora mengko wis sak kresnane pisan kudu tak pateni sapa sing milani Untal Malang
kadangipun Kakang Dimas Sencaki kowe kenang apa Dimas? Ora ngira yen tatas katimanggam Antasena pamanmu Dimas Sencaki tumeka ing pati. Butuhe ki arep mari apa ditangisi? Nek butuh arep mari rasa ditangisi tak tambanane. Yen butuh tok tangisi wis kono tutukno, entek-entekno luhmu. Wis mangsa bodho nggih butuhe Sencaki bisa mari. Ora ngono. Mongko nggon gulu sing tugel. Nek ora aku ora ngerti lho obat gulu kok ngono kuwi. Gulu kuwi luwes. Pangan metu gulu. Napas metu gulu. Nek ming ora mangan tak kira ora apa-apa, ning yen ngombe mesti kudu. Mongko kuwi dalan banyu ora. Nek ngantek tugel sing anggo ngombe apa sesane. Tugel kewer-kewer kok ngono e. Ya mongso pudu tambanono. Ayo ngalih kowe tak tambanane kok. Aku tak weruh. Wah, aja wis ndak tiru-tiru kowe ora kena diwuru sapa-sapa tak tambahi dhewe. Kejaba nek malah upama to bojone Pak Sencaki weruh kuwi mah tak duduhke carane nambani ngene supaya ndang mari sesuk ana apa-apa rak dhewe yo bisa mraktekke ngono. Nek kowe ora ana paedahe ora weruh meh tiru aku kowe. Wong edan nek diweruhi kok ora oleh. Utawa iki rahasia ra duduh-duduhke kaya sing ngerti khusus sing nambani. Iya. Anak gulumu tak tugel tak tambah ora. Masa bodho arek ngono. Angel e. Patune kaya ngene wis. Coto iki. Nek nganti ora iso tak tambani ora iso urip. Apa ora kapiran. Kocapa den sranane marang Raden Antasena Raden Setyaki sanalika grekah nuliwong. Kumpul kadanira prangkonte cariranira yen to kacandra risang wirangatu mandang. Mari sampun nggih. Kula menika king menapa? Wangune ana sing nyokot tugel iki mau. Kula menika saking rumah sura namung kesupen film dengkulmu mlecet. Tugel takono mak cilik sedaya kae. Ana ora sing nepung-nepungke aku ora iso pulih kowe iki jero. Lah kenging menapa mbok menawa tapak dilase ana sing ngrubeda. Wis prayogane ngene wae nggih. Pamanmu Dimas Sencaki iguna supaya bisa mangerti sapa ingkang ngrubeda. Kene mripate tak leletane sumutku ya. Mengko mbok menawa weruh. Ora boleh wonten denawa ageng ayo kuwi sing ngirgoda kowe. Wis kono maju. Wah, mangke kula majeng tugel mak. Wis aja semelang tak sambunge meneh. Wis kowe sing maju wis, aku sing botohi. Sencaki kok kuwatiran kok ngono, ora patut. Sing mempeng ora apa-apa. Ana sing tanggung jawab kok angger karo aku wis mesti kelakon wis. Ana laramu mengko pokoke mara nang nggonku tak tambanane wis. Gratis. Thank you.
pisanan siko mangrempak ing kunarepa Sencaki weruh aku ora apa dudu sencaki kowe wani gawe pitenah wani gawe kacinta kanggo manuta tak rampuni nyawamu ora tedeng aling-aling pancen nyata malah yen praja mengko kresna kon ketok mrene kelakon sigar dada bawu sawang seko kaduan kok wani kok kerangkang-rangkang welek hutanipun langkung ageng mongko didaya kula jotos mboten temomo kula dipun getak jawah majeng malih kula jotos mboten temomo kula dipun getak malih ngantos perkawet kados pundi anggen kula badhe saged ngendih kridaning yaksa. Wong goblok kok kowe iki. Wong ki angger gedhe lemu kok ngono kae jane kalahe gampang. Gampil dos pundi. Angger ora mangan tenan angger ora tak ora pakani mesti kalah deh. Kae mesti biak-biakan kok. Mangan yang aja tok nek lawuh bingung. Wong kene le omong temenan kok kono tanduke sembrono. Lah ana wong kerang kok urusan lawuh ki ra yo. Muni ngetan kula. Oh delok le lemu kon kemalan panganan. Nggih. Engko tak undurne nek kowe rawani kono mundur kono ayonane. Ngatos-atos minggir ngatos-atos nang bola-bali kowe ayo sencaki mrene kelakon untal malang kene mangan aku kene keperang guling mungso bawatnya bentar sing maju iki sapa Antasena aku. Kowe sapa? Jenengmu asline sapa?
gumarang pun ketok mrene sencaki tak pangane ora mung sencaki sak kersenane panganen aku nyo mangan aku panggrat doyan mangan ngati-ati enak ora enak dipangan ayo ke dipangan kok kowe sing maju anggere gelem mangan aku ngati-ati wae kelakon tak rimari wae ana buta tak blebek-blebeke tenan dibrujul-brujulke nggon teles ning ora ana banyune awakku gupak lendut tok kene maju meneh kene buta semono gedene ngesambang gula kok ming siji ngarangin dum-dumane ya ming kuwi sambat tok gene iki tak sempal-sempal kalah karo kowe kok ngotot-otot irungku ane ora tak etet-etet irungmu kowe ra kalah-kalah pameran demi iso mangan tembang gulaku mau tak jugoki ya ayo tak colong wong tiba waduh cilaka aku ora ana banyu nggo adus malah bang gula siji dijukuk monggo kecut-kecut legi ini aku separuh ning nguris wah ngerak gelem mundur ngate tak blebek-blebeke meneh nggo dundutan mau ora mengirung sing tak betot ilatmu barang wah engko nek kabeh-kabeh dibetotot entek-entekan keterangan sing rada nyemelangi malah onto senale tak aturake sang adi penemban menawa lakuku ditemoni sencaki karo onto sena Bagus salesri nenggo busananira katono sang andono anakku lanang nggih Rantasena anapa le buta iki mau banjur menyang endi aku sing maju rasa kesuwen dheweke bareng tak piloro krasa lara terus lunga ngono wae. Lah nek majile sencaki Klaten menjakan teman-teman, wong semono gedene jotose ning gedebak-gedebuk. Ning bareng tak reka tak pasangi kala sikile kena kabeh loro, niba tak parani tak blebek-blebek nggo lendutan. Terus jadi lelik kae wonge. Mangsa kalah Rigen larak ngono kadigayan karo Ragan kalah karo wong Rigen iki waton bisa Rigen kene bisa mikirake carane kowe bisa ngalahke mungsuh ngono dadane waton kendel bak-buk padha karo ngantemi kasur semono gedene akeh aku memeng gede tenane butane iya lek saking gandeng wis mundur
aja nganti kadaluwarsa ayo enggal padha tata-tata nututi Koko Prabu lumawat ana ing Karangabulutan. Yo. Mengko sawise ketemu marang Kakang Semar, kepiye ngendikane Kakang Semar yen to ana dawuh saka Kakang Semar Badrana ya kudu ditindakake, tak estake. Ayo Lek Sencaki mangkat yo. Monggo nggih. Ini kegenti Kang Winurasita. Potapa sakendrani Raden Sediwa, Raden Setyaki apa dene Raden Antasena. Ananging Kang Winurweng carita ingkang lenggah ana ing negara Parangrejeng. Prabu Kala Sereng Gandharwa ingkang ageng rasa lawun-lawun. Galia mijil sangka ing kedaton lenggah dampar naglah ketinggal anggeg gilani. Denadep ingkang rayi Prabu Bindirasa ingkang wis ngaturake tuku Kentara isi Dewi Waradurpati. Saya dalu araras Abiyara sorot lintang kumedap Titik sunya matyoratri lumrang gandaning ngapus pita karnaning putyan ngira maraning madu bronto arto pobla lis lanak cik-cikan ora bakal pangling iki adikku Prabu Bindirasa wang kang usuwan
Padha becik iswanmu di numampi pangestu dalem Koko Prabu kados boten kirang setunggal menapa iswanipun Kang Rai. Kepareng aturaken pabekti kunjuk wonten ngandhap padha mawantu-wantu. Wah, tak tampa kanthi bungah gawe lega pamikiripun Kakang. Pati wonten paling adawu sinuwun. Kabeh para wadyabala enggal padha dawana sirep sawetara. Lan banjur seksenana kepiye ature adikku nun ngestoaken dawuh timbang dalem Kanjeng Dewaji. Sekaping abdi kepatihan semedya ndawaken dhateng para wadyabala mengkono Pati Indirasa. Nun. Rikala semana kowe tak utus nglamar marang Praja Ngamarta. Awit pun Kakang nampa dawing Jawata bisa tentrem uripku yen diladeni karo Durpati. Iso oleh gawe apa ora? Nunampi pangestu dalem Koko Prabu saged angsal damel. Wah, oleh gawe mekaten. Wah. Lega pamikirku. Ayu Durpati, nggih endah warnanipun pindha widodari. Saiki ana ngendi? Wonten salebeting cupu kencana Koko Prabu. Marata coba enggal metokno supaya lenggah jejer menyawang bagusku. Iki. Tak dandan sithik. Mengko ngenteni aku nek rampung arep celaan barang. Men rondo semrengah siram dhisik. Monggo. Nah, rak ngono anggere sadus ngene. Wis rasah sabunan nganggo oli. Mah men ketok meleng-meleng. Wah, wis mara tenggal tokno kaya ngopo diajeng ora Durpati tak said. Lenggah jejer ana ing stinggil binatur kena. Nyimanggaken Koko Prabu badhe kula aturaken Kusuma Dewi Wara Durpati. Surem kiwang kara Tenya memanisi wadananira layu kumelaku temranyo mratani marang sariranipun melestenya lutira kawang gegono bang sumirat. Durpati nun wonten paring pangendika sinuwun. Marata coba aku plera ana. Wawasen kira-kira kowe cocok apa ora yen to ngladeni karo aku. Ya iki sing jenenge Prabu Kalasreng. Mboten sanes kula sumanggaken jiwa raganipun dasat kawula. Badhe bangga kados pundi mboten badhe kelampah saged karana kula sampun manjing wonten ing saklebeting wewengkon paduka sinuwun. Kowe gelem dadi bojoku, Inggih kula kantun nderek. Seneng aku. Di kula Koko Prabu, Mbak Ayumu tak tari manut. Namung menika sampun kagungan putra.
Ing kasih Raden Pancawala. Ora apa-apa. Anak siji kok ora apa-apa. Sesuk karepen dimong bocah-bocah iki. TKT anak siji disumpingke ana kuping mekaten. Namung kemawon sinuwun kula badhe munjuk atur yen to paduka ngersakaken kula supados angladosi saklaminipun kula nyuwun tandha katresnanipun sinuwun kanthi dipun seksena dening Jawata nganggo sarana kepiye kula badhe ngladosi panjenengan namung saklebetipun kula kalian panjenengan dipun dhawuhaken kula nyuwun dipun waosaken jamus kalimasada lah mungguh karepmu mengku karep ingkang kepiye awit menika minangka kekancingipun bebrayan kula kalian panjenengan yen to mboten srana mekaten kula kuwatosi benjing yen panjenengan sampun bosen mresani kalian kula lajeng namung dipun paringaken dhateng sak sami-sami kados kedadosanipun kula ngladosi sinuwuning Amarta nek kowe ora wae atanggu sak terus-teruse kok tangu nganti sok tekan akhir tembe padha dene tuwa ewa semono yen pancen kowe kepengin kudu njaluk kekancinganing ketemenan aku ora kabutan nyumanggaaken Patih wonten dawuh kowe tak utus sawana marang Praja Ngamarta suwuning jamus kalimasada minangka sarana dawuhku kawan Dyajeng Wardapati ngingesaken dawuh kepareng nyuwun pamit beda sameneika hati-hati Tata Gati Wisraya Siyung nyomang wingis Likala Surya kembar mangases pindha maruta Durpati nuwun wonten dawuh sinuwun saiki aku ladenono ayo padha manjing kedaton jagat yen cara kula mboten kados mekaten benjing kagunganipun sinten sakmenika kagunganipun sinten kula badhe ngladosi panjenengan yen to sampun resmi kula dados jatuh kramanipun Kanjeng Sinuwun well kok beda karo wong kene monggo yen kawulaku ki senajan durung dadi jatuh kramane wis biasa nah yen cara traing wanita utami mboten ngaten Sinuwun ayo karang yo ngono ki mung karek pengalaman karo ora kuwi kowe kurang pengalaman wong bener kok malah kirang pengalaman dos pundi menika yang dipun sebataken wanita sejati sakmenika kula nderek gesang rumiyin wonten ing ngersa dalem Kanjeng Sinuwun wonten dumunung wonten salebeting kedaton negari Parangrejing yo wis ora usah dikekuru awake inggih sesuk bakal tak muktekake karepen diladeni para abdi-abdi kabeh nuwun ngestaken dawuh Sinuwun yayi wonten dawuh banjur dawuhna marang para kawula siyaga tata-tata sakwise mengko Patih Mandana Sraya Bali pasang tarupagung para ratu-ratu reraku diaturi kabeh nekseni nggonku dhaup karo Dyajeng Wardapati sendika
Yayi Durpati wonten acawu tak paringi manjing kedaton pun ngestaken dawuh nyuwun papunten dalem sewu sinuwun sawetawis kula ndamel kagolipun sinuwun ora dadi apa perkara senajan to ing batin aku weruh karo kowe kaya trenyuh ning ae tak ampete tak paringake lenggah kono kedaton ngestaken dawuh saking setinggil angundangi Prawadya Bala umyang gumuru swaranira bendi peri munyo mangungku swaraning tambur nyadong dawuh sinuwun nyadong dawuh nungsung pawarta sinuwun Dai bocah prajurit buta kula aduh tawe maju sumurpa dina iki Koko Prabu wis kepareng nyengker wanita calon prameswari Gustimu Wara Durpati. Nanging rikala jaman aku nglamar ana negara Ngamarta, sawetara ana kadang sing ora lila tumraping Durpati tak boyong marang praja Parangrejing. Mula sadurunge astronomiat negara Parangrejing padha jaganen. Samangsa-mangsa ana telik sandipaya saka pakartine para kadang Ngamarta sing ora cocok marang kersane Sinuwun Ngamarta Prabu Puntadewa. Nganti kelakon nututi aku tumeka ing kukuban negara Parangrejing balekno. Ora gelem bali. Cilik dikaniaya gedhe tok pateni. Upaminipun menika mangke kula tadah tara mangsa sak rencang kula yen pancen bisa malah tak paring. Oh la doi lho. Sawisna gamaning buta guber penyembelihan gapit pengesangan tiba Kurwadya Gedhe Keranjang Wadah Balu. Sumadya tata-tata nyebar peperwadya bulun pacak pabarisan. Jaga aja nganti negara Parangrejing kelebon daru beksi sendika. Panen pamit nuwun hati-hati. kayon katiuping angin sumya swaraning karengyan samirana awara kulawan
raning pus pito pateban rikala semana wis wanci meh lingsir dalu surya rumangsang kang tumameng sorate mungging pucahing gunung sinawang sangka Mandrawa amuwi aslining sesawangan Utapa ingkang nuju nandhang prihatos wonten salebeting kedaton kraton Parangrejeng Kusuma Dewi Wara Durpati datanipun dahar datan Kresasari menggalih kawontenaning negari Ngamarta ing katilar rikala semanten kanthi semu sungkawa yen to lestantun angladosi marang Prabu Kalasereng ing batos medya angpaya marganing Sirna Margalayu mapan iku wanita ingkang utami marmane Sang Kusuma Dewi tedhak traing titah kang gentur tapane seka gedhening rasa prihatin nimbulaken pengari bawa gara-gara ing lengan eka bumi wisawatri gunung catur samudra ponco taru sapangunan septo pandito asta tawang nawa dewa kesoratu sandraning goro-goro eka bumi eka sawiji bumi piku kuing para titah kang samya tumitah ing madya padha pinayungan dining kang murba dumadi duwi sawah duwi wis ngarani loro sawah kang tinaneman buku tri gunung tri telu gunung wis ngarani piku kuing jagat catur samudra catur papat samudra angep beti bumi ponco taru ponco limo taru gegudungan sapangunan sat enem pangunan papan tebaning para satu sapta pandita sapta pitu pandita jalma kang gentur tapane hasta tawang hasta wolu tawang akasa nawa dewa nawa sanga dewa wis ngarani dedalaning carita dewa tri dosa watake sanga dosa ratu dosa seluruh ratu kang adil Palamarta singkawaning goro-goro bumi gunjang langit marang ketiga dawa lemah mlegat mandira genglasah pindha babatan pati akeh tantu kang mati kapentang telo mino-mino kesatan warih satu kewan datanantuk bugo tangisi langit tanpa kanyono-nyono beres udan barat salamongso luwung pating pangkung tejo mangkara-kara dedet Erawati gunung longsor yen to winata yayah tangkep-tangkep ing atase bumi lawan langit
lintang pinduri nontok ronto lidatatit pating kelawer selaraton pating celorot swaraning kawah gumaluduk ngakoso tertolit ngebur kebur kinucak-kucak gambir loyo pintu ning iswa manangkep yaya bujat-bujato pucaing gunung jamur dipokoy ambru-ambru akeh dewa kang samya kantaka widodara Njlekepati seko bantring goro-goro cinarita sanggang permesti prisa kawenening goro-goro nyandak tirta kamandanu katetesaken sirpa dosa nalika ana swara kang pindho mimis kalontaka jemeguri ngawang-awang sapa tambu sapa swara iku yen to winata Gundala Sasra Gundala Grab Sasra sewulir Grab sewu muni bareng tetelo jangkaning Jawata angurmati midilira Kyai Semar Badranaya tuwin ingkang putra kekalih Kilurah Nalagaring tuwin Kilurah Bagong apa Kilurah Kantong burung yen to sinawang sangka Mandrawa kaya bisa gempar-gemparna bumi kaya bisa jugruk-jugrukna gunung ing atase mung prabawaning perpat Panakawan.